Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniadil ridaillahi ta'ala al-Fatihah. Illa radna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila radiyal qudub syamil maqam wal ghafil azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syadzili. Wa ila hadrati mursyidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad Rizki bin Ali bin Hashim. Khususan Abu Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyikhina ustadzina ma'alimina walidina. Khususan Syekh Dar Tauhid Hasaniyah. وإلى حضرة شيخ بدل الكتاب تنبيه الغافلين الشيخ أبو الليث نصر بن محمد السمرقند أصوله وفروعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومتعنا بأسراره وأعطى علينا من بركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا محمد بن داود ابن ظهير قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا إبراهيم بن يوسف قال حدثنا محمد بن القاسم عن موسى عن عبيد اليزيدي عن زيد بن عبد الرحمن بن سعيد بن المسيب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال hurmatul jari alal jar. Hurmatul jari utawi mulyaake tangga alal jari ing atase tangga. Iku kahurmati umihi kaya dene mulyaake ibu ejar. Itu kanjeng Nabi. Kehormatane tangga atas tangga liya maksudnya. Iku kaya kehormatane ibuke dhewe. Jadi dengan cara awak dhewe memuliakan tetangga. Orang merendahkan. Dengan cara awak dhewe gelem rukun karo tanggane, intine ya bolak-balik orang ngelek-ngelek tangga. Iku padha ae awak dhewe mulyakno seorang ibu. Intine ngene. Kehormatan tetangga iku padha wae karo kehormatan ibu. Dalam artian ya bolak-balik penting awak dhewe njaga atine tangga. Dalam artian ben ora geting ning awak dhewe, ben ora mikir sing aneh-aneh ning awak dhewe. Ben ora ngerasa terzalimi. Itu adalah suatu kewajiban bagi awak dhewe atas tetangga. Jadi hak tetangga sing wajib awak dhewe penuhi. Salah sijine adalah dengan cara tetangga iku mau aja sampai ngerasa terzalimi mergo awak dhewe. Aja sampai ngerasa terancam mergo keberadaane awak dhewe. Ade kudu iso njaga kehormatane tetangga. Kenapa? Mergo iki mau kanjeng Nabi dawuh, kehormatan tetangga iku padha karo kehormatane ibu. Terus qala haddatsana Muhammad ibn Dawud qala haddatsana Muhammad ibn Ja'far qala haddatsana Ibrahim ibn Yusuf qala haddatsana Abu Muawiyah an Bishr ibn Salman an Mujahid qala Abdullah ibn Amr ibn al-As li gulami mareng punakawane Ibn al-As. Punakawane Abdullah ibn Umar ibn al-As. Idbah nyembelio sira asyata ing wedhus. Fa'at'im mongko aweh panganana sira jarona ing tangga kita. Al Yahudiyah kang bangsa Yahudi. Nangkala nuli ngucap sapa al-gulamu maulam. Bahwa punakawan mau. Cara istilahnya nek biyen tidak lah.
Tuh, pembantu. Qad adaita temen wis gawe lara sin sampeyan na ing kita bicari kang kelawan tangga sira. Hadza ya iki, hadzal Yahudi, ya iki wong Yahudi. Faqala nuli dawuh sinten Abdullah ibnu Amr, "Waihat, cilaka sira. Innan nabiyya sunna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lam yazal senantiasa sinten Nabi iku yusi. Paling wasiat sinten Nabi na ing kita bil jari kelan tangga. Hatta dhananna sehingga nyono sapa kita annahu ing sedune jar iku se annahu ing sedune Kanjeng Nabi iku sayuwarithu bakal aweh waris sinten Nabi hu ing jar. Qala dawuh sinten musannaf hadatsana al-Qasim ibnu Muhammad ibnu Ruzbah qala hadatsana Isa ibnu Khashnam Ats-Tsauri qala hadatsana Suwaid an Malik an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Syurah al-Ka'bi an Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sinten Nabi ing dawuh man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Man utai sapane wong iku kana ana sapa man iku yu'minu iman sapa man billahi lan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Fali aqul mongko becik ngucap sapa man khairan ing kebagusan. Aul yasmut utawa becik meneng ae sapa man. Wa man desapane mong iku kana ana sapa man iku yu'minu iman sapa man billahi lawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Fal yukrim mongko becik mulyake sapa man jarahu ing tanggane man. Wa man desapane mong iku kana ana sapa man iku yu'minu iman sapa man billahi lawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Fal yukrim mongko becik mulyake sapa man dhaifahu ing tamune man. Jaizatuhu utawi suguhane man maring dhaif mau iku yaumun sedina wae latun lan suwengi. Fal dia batu utawi suguh tamu iku salah satu ayamin iku 3 dina. Wa kana wa malan barang kana kang ana apa ma pada zalika idam sause mengkono salah satu ayam bahwa mongko iku utawi ma iku sedangkon sedangkon. Iki cek bahas tentang tamu, tentang tonggo. Cek saking Mujahid panjangane tahu Abdullah bin Amr ibn al-As iku tahu marang budake. Sembelio wedhus lan wewe mangan marang tonggo ingsun wong Yahudi iki. Nuli omong-omong selok, nuli dawuh, wulan, yen sira nyembelih wedhus supaya mewehi mangan tonggo ingsun wong Yahudi iku. Terus budak mau mangsuli, sampean iku nglarakake atiku kanthi tonggo wong Yahudi iku. Nur Abdullah bin Amr ibn al-As dawuh, cilaka sira. Temenan, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ora leren-leren paring wasiat maring kita para muslimin supaya mulyakake tanggane hingga kita iku duweni penyono yen tangga iku bakal den paringi warisan saking tinggalane tanggane. Ngene. Jadi Kanjeng Nabi iku wis bolak-balik ngekei wasiat ning umat ngekei pepeleng, ngekei peringatan, ngelingno awak dhewe umat Islam untuk senantiasa memperbaiki hubungan karo tangga, senantiasa menjaga hubungan baik karo tangga-tanggane. Kenapa? Bolak-balik ya tangga sekitar iku duwe hak-hak sing wajib awak dhewe penuhi. Awak dhewe wajib silaturahim ning tangga-tangga, wajib nyenengno tangga. Kenapa? Mergo iku ya bolak-balik termasuk salah satu amal sing memang diharuskan bagi orang Islam. Siapa yang mengharuskan? Ya syariat.
dengan cara awak dhewe ngapik-ngapik tangga, awak dhewe rukun karo tangga, berarti awak dhewe menciptakan hubungan baik. Dalam artian menciptakan hubungan silaturahim sing memang terjalin apik. Nah, hubungan silaturahim ikilah sing memang diwajibkan oleh syariat. Kanjeng Nabi wis bolak-balik ngekei pepeleng ning awak dhewe. Bahwa tangga iku wajib awak dhewe rukun, wajib awak dhewe ya ora entuk terpecah belah umpamane. Terus Al-Faqih dawuh hadatsana Qasim ila akhirih. Saking Ibnu Syurah Al-Ka'bi, Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, sapa wae wong kang iman marang Allah lan dina akhir, wong dina kiamat, supaya ngucap kang bagus utawa meneng ae. Jadi enek wong mukmin, dekne ngaku iman ing Gusti Allah. Dekne ngaku percaya karo syariat Islam, percaya karo ajaran-ajaran yang dibawa Kanjeng Nabi, maka wis seharusnya dekne kudu ngomong sing apik. Lisane iku kudu dijaga. Ora ngomong sing aneh-aneh. Saumpama ora iso njaga lisan, gak iso ngomong sing apik, ya mending meneng. Jadi gampangane nek ora iso omong apik, meneng luwih apik, ngono. Lan supaya wong kang iman marang Allah lan dina akhir supaya mulyakake tanggane. Wong iman ning Gusti Allah, dekne ngaku iman ning Gusti Allah. Iku ya kudu gelem dekne mulyakno tanggane. Dan artian mulyakno iku kudu rukun, kudu saling menghargai, aja geding-gedingan. Terus lan sapa wong kang iman marang Allah lan dina akhir supaya mulyakake tamune. Di samping tangga nek enek tamu misal dolan ning omahe awak dhewe. Iku ya kudu dimulyakno. Aja mentang-mentang tamune ora nggawa apa-apa misal. Dekne dolan-dolan tok ora nggawa apa. Nah, misal ngono. Ya awak dhewe gak entuk meremehkan, dalam artian meskipun dene gak nggawa apa-apa, tapi kan iku tamu ngono lah. Jadi kabeh tamu iki dawuh Kanjeng Nabi, wong mukmin nek dekne ngaku iman ning Gusti Allah, iku kudu mulyakno tamu sama duwe tamu. Ngono. Tamu kang lewat iku sedina suwengi. Suguh tamu iku 3 dina. Sawise 3 dina iku sedekah. Misal ana tamu ndekne pengen nginep misal, nginep ning omahe awak dhewe. Ya awak dhewe kudu persilahkan. Ora entuk nek saumpama awak dhewe pengen nolak misal. Ya kudu duwe alasan sing jelas. Aja sampe nglarani tamune. Aja mentang-mentang tamune iki nginep tok, ora nggawa apa-apa beban tok misal. Aja sampe ngono. Mergo ya bolak-balik iki perintah syariat. Tamu, kok enek tamu namun ning omahe awak dhewe ya awak dhewe kudu menerima. Bahkan saumpama nginep pun awak dhewe kudu bersedia. Paling gak 3 dina. Nek saumpama luwih saka 3 dina ya awak dhewe ya intine ya tetep kudu nrimo dengan niatan sedekah ngono. Qala hadatsana Abdul Qasim Abdurrahman ibni Muhammad bi isnadih Anil Hasan Al-Basri wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.